urip ning desa iki enak wis nerima ponone bae. Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki waktune mangan, ya. Wis suwi ra nggae konten mangan, iki aku mangan. Tapi kaya iki aku enggak muluk ya. Aku esan. Aku dilek pedesan mergane iki sik apa nyandai Inces Reva terus tadi iki aku nggae sendok ya. Terus iki tak dudu menuku Endulita. Dulur menuku Endulita membara cetar membahana. Iki mang terong sing goreng kak Rama karo aku, iki sambel sing gawe Kak Rama. Lawuh tahu, iki sego wadang, iki jangan blenderang, iki bakso ning Inces Reva. Iki kriwilane kentaki mambengi ya, iki ndok godhoge Inces Reva. Wis menune ngene tok wae mergane esuk mang aku mriksa nang Inces Reva ra kok bermasak. Dadi iki masak dadakan awan ya lur. Wis saiki ayo mangan. Elok ya aku mangan ya. Yo, sing ra doyan mangan nyawang kontenku kepen mangan ya. Wis suwi jarene ora nggae konten mangan. Oke, tak turuti saiki kontene mangan maneh, Lur. Oke, iki aku arepe jipuk lawes sik, Lur. Aku tapi enggak muluk yo, engko pedesen kok lek nyandak. Inces Reva engko. Aku pakai sendok wae. Terus iki tahu nih. Tuh enak banget iki. Kok ceplok barang iki yo yo. Ambune iki sedep mantep. Disisihke lho masuk iki. Sendoke tak gawe ta. Terus iki cek panas, enak iki mesti. Wis ngene tok wae mangane wong desa. Ayo disantap. Nah, iki aku arep makan istri mangan warek ya. Raketok segoku. Ketok segone raketok wonge piye iki? Wis ngene wae ra apa-apa. Tepate separo. Sini ya. Ini wis ben ketok. Iki enak lor. Sambel terasi ini leh ngewai misanan kuingi ya. Kok iya roh lepas mbak ini tanda terasi siapa ndak arep nyambel sing kontrol terasi ragam buddha sambelnya. Pedas enak tapi sayangnya terongnya ini sih rotok tua, jadi gak lemas. Bisa menggapai sarapan di Kentucky blenderang lor. Jadi yo cepat-cepatan soalnya emang dikira setelah vaksin baik seso aku sih belerengnya salah informasi enggak. Sajane lek ngene iki mantepe muluk ya. Tapi gue pedesen, misalnya Reva lor. Ambilin ya. Pedes enak. Mantep. Gue enak pol. Terong yo legi. Nek kene panasnya luar biasa. Nggak mau
beneran kerupukku bintang garing. Enak banget goreng. Aku ingin iseng-iseng coba tapi kerupuk puli enggak kan akeh sego berkat eman-eman menino kok gua sego wae ternyata enak emang mari goreng tahu aku jajal goreng siji burung patek garing sih tapi sak penasaran enak gurih tumbare kerwoso soalnya lek kayak tumbar wakeh. Malah pengen gawe besok. Kalian gak tenang. Pedes enak. Sumut drotos. Mencari revai kesehatannya untuk gak penak lor untuk terganggu matangnya kembung lagi kan musim angin tau gitu no kayak musim ini kayak hujan panas jangankan bocah cilik yo wong tua ae gue yo kesehatannya untuk terganggu nih musim ini terus mencari revai kembung naik kembung mambeng ini tak tambah ke tak periksa ke nih gue nih kayak bidang praktek pokoknya gak penangan nih aku dikongkon nggone faskes BPJS ku akhirnya tak gone puskesmas faskesku kan terus diwe obat tapi orang tak ombeke tapi emang saya turu disik pas mari njaluk dolanan HP-HP-an wong tuwa iku susah lek kudu anak lho. Hah? Untuk orang apa? Ah, jadi wong tuwek, nek kegudu anak loro. Kegudu anak rewel susah gak dhewe iki. Mending digawe jajan daripada ge loro bocah. Bener gak kanca-kanca kabeh? Mau tetap. Ada mana? Enggak ada. Malah. Nggak. Sambalnya mantep. Dari sopo itu. Untuk kasih enak itu ke mana? Aduh coba ya. Terus dromos. Sayangnya kameraku peteng mergak nomor pencahayaannya kurang padang ya, guys. Terus. Enak nikmat. Senajan mangan karo sambel karo tahu lawuh terong. Oh, enak. Urip ning desa iki enak, wis nerima apa anane bae. Lagi-lagi pedes enak. Pengenane ana kanca-kanca sing WA aku. Mbak, kok wis suwe ora nggih konten mangan-mangan? Yo. Suwe ora nggih konten mangan-mangan soalnya lek pas mangan kadang wis rabi karo Inces Reva dadine aku wis ndak apa jenenge? Lali wis gak nyandak kamera yo, mergane yo Inces ki gak mesti kadang kena disambi, kadang gak kena disambi ngono kuwi, dulur-dulur yo. Dadi kadang ki mangan cepet-cepet
nah mari dong wis enggak terus winjas yang ini kemang iso mangan karo nggae konten merga no bocah turu ya wis maklum cah cilik pemenih kesehatan terus agak penak mesti agak rewel daripada enggak ya mam dong mam tali kok dolanan HP tali panas ya saya tunggu cek sumuk dulur ya wis ngono sampai saat ini wae kontennya dino iki matur suwun sing wis ngikuti aku mangan ya walaupun mangan karo sambal tomat karo tahu terong. Oke dulur-dulur kabeh sing wis setia nonton channel iki tak dongake akeh rezekine umur panjang berkah barokah lancar usahane terus untuk kanca-kancaku kabeh sing pas ndelok channel iki aja lali di-like karo di-subscribe ya dulur ya. Mergo dhewe gak kenal iku gak sayang, makane ben nek dikenal terus dhewe deket ya di-subscribe ya. Mergo subscribe iki gratis. Aja lali terus didukung channel iki. Channel wong desa ya. Oke, matur suwun kabeh. Thank you. Bye bye. Sampai ketemu di konten berikutnya. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.